Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wala haula wala quwwata illa billah wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwan wa akhwat rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yakni di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala dalam rangka bermajelis ta'lim, yang mudah-mudahan dengan bermajelis ta'lim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Sehingga tujuan kita bermajelis ta'lim itu adalah mencari ilmu, tolabul ilmi. Meskipun kita sudah mencari ilmu selama ini, meskipun ilmunya sebagiannya sudah banyak, tapi ilmu itu tidak akan ada habisnya. Karena orang mencari ilmu itu ibaratnya orang minum, ya, sebagaimana minum air laut, ya. Semakin minum semakin haus. Semakin tahu ilmu maka nanti akan semakin merasa banyak ilmu yang belum diketahui. Itulah ilmu, sebagaimana harta, semakin dapat harta juga malah semakin haus harta. Oleh sithik kurang akeh, oleh akeh sik kurang akeh meneh. Ilmu juga seperti itu. Mulane para ulama iku ana sing wis kadung belajar ilmu ngantek lali, kadang lali mergawe, kadang lali turu piring. Moro-moro didhepe sesuk sinau kan ngoten. Nah, iku nggih banyak ulama seperti itu. Sampai-sampai mereka termasuk Imam An-Nawawi niku beliau iku sampai lupa tidak nikah. Moro-moro wis umure tuwek. Dene diengelingno kancane jare cara aku eling menawa ya wis nikah ngono. Lali karena saking sibuke nggih memikirkan ilmu, lali sampai gak nikah wis tuwek nggih. Terus akhirnya ajal menjemput beliau di umur sekitar 40 tahun. Beliau itu bukannya gak mau nikah mboten, tapi memang pikirannya hatine wis fokus ning nggone ilmu. Mulai wong nikah kan ana sing sunah, ana sing wajib kan ngoten. Nggih, dadi tergantung keadaan nggih. Nek kira-kira gak ndek krentek, gak ndek karep, gak ndek greget, ya urung wayahe. Mergo apa? Pikirane fokus ning nggone ilmu, ngantek kelalen gitu. Dadi gak kepikiran ning arah mrono iku Imam An-Nawawi. Beliau meskipun gak nikah tetep duwe amal jariyah kitab niku. Kitabe dikaji, diantaranya Riyadhus Shalihin niku dikaji sampai sekarang semua kelompok apa itu agama Islam dari berbagai macam kelompok menerima semua karya-karyane Imam An-Nawawi. Padahal masing-masing kelompok sing wis tukaran, kadang bantahan sing dicekel ya tetep hadis kitabe Imam An-Nawawi sing semua menerima karena keikhlasannya beliau. Luar biasa ya. Itu termasuk karya-karya beliau itu amal jariyah. Tapi nek menikah juga dapat amal jariyah apa anak nggih. Anak iku mau nek dadi wong Islam beramal soleh, wong tua otomatis ya oleh ganjaran. Kitab nek dipelajari wong dienggo amalno otomatis sing ngarang ya untuk ganjaran sami mawon nggih. Tetep
beliau meskipun gak punya anak tapi tetap duwe amal jariah. Mulane wong ku nek sing gak duwe anak ya kudu kreatif. Apa sing kira-kira dadi amal jariah. Nggih, kemarin kita membahas bab tentang syafaat. Termasuk kekhususane Nabi Muhammad SAW iso nyafaati wong musyrik. Sinten? Pamane beliau. Syafaat apa ngringano siksa. Mulane Abu Thalib apa iku ning gone neraka iku hanya sekedar mata kaki saja. Iku Abu Thalib. Perkara apa? Perkara syafaati oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu kekhususane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Secara umum orang musyrik tidak akan mendapatkan syafaat, hanya itu saja. Ya, hanya pamane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini nanti kita membahas tentang kematian paman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam bab niki, kan ngoten nggih. Yakni teng mriki babu qaulillahi ta'ala innaka la tahdi man ahbabta. Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha. Nggih, lanjutane nggih. Jadi ini bab ini ayat ini sekaligus menjadi judul bab. Jadi babu qaulillahi ta'ala utawi bab mertelaake firmane Allah Subhanahu wa taala. Yaiku rupane firmane Allah, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, innaka la tahdi man ahbabta. Innaka sak temene sira Muhammad iku la tahdi, ora bakal iso paring petunjuk sapa sira Muhammad man ing wong ahbabta kang demen sapa sira ing man. Dadi Nabi Muhammad mawon pun disanjangi kalih Allah Subhanahu wa taala nggih. Ora bakal nggih iso ngekei petunjuk ning gone wong sing dicintai iku Nabi Muhammad. Sakniki cara dikiasno ngono apa meneh kita ngoten nggih. Apa meneh kita nggih. Nabi Muhammad mawon mboten saged nggih. Jadi asline malam iki ku malam lagi sehat kula. Sehat, krasa sehat tenan. Mulai hari Selasa nika Pak Harjito kula. Sakit nika kula mboten saged. Nggih. Nggih, nika mantuk terus saya sakit kula. Nggih. Dadi Selasa, Rebo nggih, kula sakit. Niki Pak niki mau nggih terus saya sakit nggih. Kula niku lambunge kumat, perkara mangan mboten. Nek kula pun kula hindari niku, pun 1 tahun kula hindari niku mangan niku, Mbak. Mangan kismis. Nah, enten kecute nggih niku. Langsung kumat kula iku. Masyaallah. Lemes iki mang sehat tenanan iki mau. Aku di WA sapa ning grup karo Pak Suratman. Taklim napa mboten niku kula tesih sakit. Tapi koyoke kuwat ya taklim aku. Ya, alhamdulillah niku wau mulai enjing wau pun sehat. Jadi pun tenagane pun wonten alhamdulillah nggih. Tenaga nggih kula. Nggih. Lah mulane iso ngrasakno nikmate sehat niku nggih. Nah, dadi akhire benjing nggih saged kula kan ngoten. Alhamdulillah insyaallah benjing nggih saged nggih. Nggih pertama benjing bahas Bulughul Maram pertama niku mungkin kita ketika membahas Bulughul Maram itu kita nanti akan semakin dewasa nggih. Ketika kita membahas Bulughul Maram nggih niku akan semakin dewasa. Nggih nek jauh sing mboten saged datang niku mungkin teng YouTube tetep kula rekam nggih mumpun kuwatir. Dadi Bulughul Maram niku mungkin kita saged dewasa menyikapi perbedaan fikih di dalam bermasyarakat kan ngoten nggih. Sulit mencari Bulughul Maram. Kemarin anak saya bantu tinggal 3 langsung diberi semua. Nggih. Bertahap mawon. Anu napa niku mboten nyetok masalah ngoten niku. Pesene mengke nek pesen insyaallah saged. Nggih ngoten nggih. Jadi sing saged monggo hadir, sing jauh misale nggih, jauh niku nggih termasuk bisa jadi nanti udzur karena mungkin
Dari misalnya sing tuwa kan saged mawon mboten hadir mboten napa mungkin disemak YouTube nggih. Tapi ora didongakno ikan-ikan. Mboten mendapatkan rahmat di majelis taklim kan ngoten. Bedane teng mriku nggih. Ya dadi niki Nabi Muhammad mawon mboten saged memberi hidayah nggih, yakni sing dimaksud ing kono hidayah taufik, hidayah mengamalkan yakni dia masuk Islam nggih. Hidayah masuk Islam. Tapi nek hidayah irsyad ngekei keterangan, ngekei penjelasan saged nggih. Cuma nanti sing memberi taufik yakni hidayah untuk nggih, untuk masuk Islam nggih, termasuk di sini pamane mungkin niku mboten saged nggih. Fi shahihi ku tetep dalam hadis sahih an Ibnul Musayyib nggih. Den wetenge Ibnul Musayyab iku anake Musayyab maksudnya. Anake Musayyab itu seorang sahabat nggih. Yakni Ibnul Musayyab itu seorang tabi'in. Tokoh ulama dan fuqaha dari kalangan tabi'in. Usia beliau itu lebih dari 90 tahun. Tuwek ngantekan tesih sugeng lebih dari 90 tahun. Yakni Ibnul Musayyab niki. Beliau ulama dari kalangan tabi'in. Sedangkan Musayyab niku sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An abi saking bapak yakni saking Musayyab. Kala ngendika sinten bapake Ibnul Musayyab nggih, bapake Sa'id bin Al-Musayyab. Lamma hadarat nalikane hadir teko Aba Thalibin ing Abu Thalib apa al-wafatu wafat kematian. Jadi ketika Abu Thalib menjelang meninggal Ja'a taqahu ing Abu Thalib sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena Abu Thalib orang yang merawat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang yang sayang terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamane beliau yakni saudarane Abdullah bapake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Abdullah ndek dulur akeh 10 nggih. 10 akeh. Bapake jenenge Syaibah, yakni Abdul Muthalib. Nama aslinya itu Syaibah. Beliau itu bernadar kepada Allah. Beliau masih keturunannya ikan duriyai Rasulullah sampai ke Nabi Ibrahim. Beliau duwe nadar nek duwe anak 10 lanang-lanang tak nggo korban siji ning gone Ka'bah. Abdul Muthalib itu ngono. Sing jenenge Syaibah mbahe Rasulullah. Mbahe Rasulullah iku duwe nadar nek duwe anak 10 ape dibelah sitok. Akhirnya karo Allah dituruti dikei anak 10 angger duwe anak lanang sampai 10. Akhirnya Syaibah niki terusan kan dhekne duwe nadar wong gek biyen nek duwe nadar iku ditepati, Pak. Akhirnya beliau iki anake 10 diundi, Pak. Diundi metune Abdullah, yakni bapake Rasulullah. Nah Abdullah iki anak sing paling apik, anak sing paling pinter, paling apik, paling berakhlak. Wis anak kesayangan. Diundi neh metu Abdullah, neh anggite gak sida aja baleni. Dibaleni ping 3 metu Abdullah. Akhire Abdullah karo Syaibah yakni Abdul Muthalib niku digawa ning gone belakang Ka'bah, digowo. Terus ape dibeleh karo orang-orang Quraisy di situ, tokoh-tokoh di situ, wah sayang dicegat. Anak gantengnya anak apike ngene, gampangane dinggo apa ku jagoan sok masa depan pengganti kita disembelih. Eman kan ngono, ojo gak oleh akhirnya balik gak sido dibeleh, Pak. Gak sido dibeleh akhirnya budal ning gone dukun. Cara saiki wong pinter nek ngarane wong saiki kan. Jadi Syaibah budal ning gone wong pinter. Wong pinter ya bahasane, cara kasarnya ya dukun cara ngene. Ya, paranormal, orang pintar ngono iku. Digo piye iki aku wis kadung nadar nek ndek anak 10 harep tak beleh. Niku nandari kan Gusti Allah napa mana? Tenggene Allah. Beliau kan orang musyrik menyembah Allah dan juga menyembah selain
Allah karena masih berada di milah Ibrahim tapi musyrik ngoten nggih. Menduakan. Nggih, lha nggih. Preman. Nggih, lho nggih. Meskipun di atas milah Ibrahim tapi nek musyrik dia bisa keluar dari Islam sebagaimana kita ini di atas agama Nabi Muhammad tapi nek musyrik sami mawon. Akhirnya tidak diterima agama tersebut meskipun nyembah Allah. Wong sing nyembah Allah iki terus dhek ndonga ning gone wong-wong sing wis mati iku gak keterima. Dhek salate, posone meskipun nyembah Allah lah dhek ndek keyakinan lah gak keterima. Akhirnya dihalang-halangi Pak niku. Ya, tauhid itu pentingnya teng mriku nggih. Tauhid itu pentingnya teng mriku. Dadi wong-wong sing ketok Islam lah kadang salat 5 waktu lah nek dhek musyrik ya nganggur masalahe kan ngoten. Mulane dakwah tauhid iku kita galakkan meskipun di apa Pak ngono, dicerca orang, kadang-kadang dialang-alangi ra oleh dakwah lah, gak ada masalah karena itu penting nggih. Nggih. Akhire niku napa? Bareng dicegah terus dalem nggone dukune iku piye? Dukune iku wis ngene wae, nggih. Saiki undi neh, nggih, diundi. Engko nek metu Abdullah neh, nggih, metu pisan beleh unta 10. Oh, akhirnya diundi metune Abdullah. Allah wis ngersakno sing metu Abdullah. Metune Abdullah. Diundi neh metu Abdullah, diundi terus sampai 10 kali akhirnya gak diundi, akhirnya membayar beleh unta 100 unta, 10 ping 10 sing 10. Abdullah gak sida dibeleh. Dibayar karo dadi nyembelih pisan dibayar 10 unta. Lah iku padahal diundi nganti ping 10 metu Abdullah terus akhire 100 unta. Piro cara saiki iku? Ngono. Iku. Abdullah itu memang orangnya baik, orangnya hebat di masa itu. Cuma masalahe nggih niku nggih. Agama sebelum Nabi Muhammad SAW meskipun ana agama samawi yakni agama Nabi Ibrahim, di situ mereka sudah melakukan kesyirikan. Mulane kafir apa orang-orang musyrik, orang-orang Quraisy musyrik ini mereka juga menyembah Allah, tapi juga mendatangi patung-patung. Mulai pada saat itu Ka'bah pun di situ banyak berhala meskipun mereka berhaji juga. Sedangkan setelah Ibrahim kan Nabi kan itu hukumnya jahiliyah apa ada? Nggih, masa-masa jahiliyah nggih. Nggih. Masa jahiliyah. Enggak menerima dari utusan-utusan Allah. Enggak. Utamanya yang terakhir yang misalnya Nabi Isa. Enggak, mboten wilayah Nabi Isa. Nggih. Enggak, di situ masih mengikuti apa milah Ibrahim. Nabi Isa wilayah tersendiri. Yahudi. Mboten. Nabi Isa ada wilayah tersendiri. Nggih. Seperti alam jahiliyah masih. Nggih, tapi mereka dikisahkan juga nggih masih ada yang murni nggih mengikuti milah Ibrahim, masih ada yang tidak musyrik. Sampai pada masa Nabi Muhammad SAW kula supe cuma namine nggih, masih ada yang membawa, karena apa, orang yang bertauhid itu tetap meskipun 1 atau 2 itu tetap masih ada gitu. Jadi masih ada yang membawa agama Nabi Ibrahim yang murni itu masih ada, jenenge apa Al-Hanifiyah jenenge, itu masih ada, dan ada riwayate mereka menjadi sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masih ada ya. Jadi sampai seperti itu, melane Rasulullah termasuk keturunan dari orang-orang mulia dari sisi akhlak. Nggih, dari sisi akhlak mulia nggih, dari sisi Abdullah akhlaknya baik nggih. Terhormat, orang terhormat. Jadi dulure 10 diantarane sing kula eling nggih, sinten pamane Rasul Hamzah nggih, Ja'far. Terusan sinten malih niku? Abbas bin Abdul Muthalib. Terusan sing niki nggih. Niki pamane sing mboten iman niki. Bon, dilanjut riyen. Jadi ketika Abu Thalib nggih mau meninggal, muga Abu Thalib iku apa mong sing ngrumat Nabi Muhammad SAW nggih. Bahkan Abu Thalib ngrumate saking ngrumate Nabi ku sampai meninggalkan nggih wa fi riwayatin meninggalkan bisnisnya dulu.
Karena takut sudah masih kecil sudah percaya Nabi Muhammad akan menjadi Rasul, itu sudah percaya Abu Thalib itu. Sehingga beliau diperingatkan oleh seorang rahib nggih, agar melindungi keponakannya niku nggih. Akhirnya beliau itu gak berdagang, biyen kan ekspor impor niku lho. Ekspor impor. Akhirnya Abu Thalib sampai gak ekspor impor, gak dagang. Di dalam rangka apa menjaga Nabi Muhammad SAW sampai ekonomi ini Abu Thalib niku loyo, sehingga ketika Nabi Muhammad dewasa nggih, malah Sayyidina Ali yakni keponakannya anaknya Abu Thalib ku dirumat Nabi Muhammad SAW. Mulane Sayyidina Ali termasuk orang pertama dari kalangan pemuda yang masuk Islam karena memang di rumah Nabi Muhammad SAW beliau ini Sayyidina Ali. Loh, termasuk bapake Sayyidina Ali di neraka nggih, Sayyidina Ali lho. Dan itu wis biasa hal yang seperti itu. Nanti ana keterangane, kenapa kok ngono kan ngoten. Nah, ketika Abu Thalib mau wafat, jaa nggih, tekahu ing Abu Thalib sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ing daulan iku ana sandinge Abu Thalib Abdullah ibnu Abi Umayyah, Abdullah bin Abu Umayyah. Wa Abu Jahlin la Abu Jahal. Lho wong jeneng Abdullah ki biyen biasa zaman orang-orang musyrik. Dari musyrikin Mekah nama Abdullah itu biasa. Jenenge Abdullah nggih. Ngono iku biasa. Ya kaya saiki lah wong sing musyrik-musyrik sing ndonga ning gone bandayang-bandayang kuwi jenenge ya apik-apik nek wong Islam ngono. Jenenge apik-apik tapi jute yo budal ning gone bandayang ngono. Ngono lho. Naudzubillah min syarri dzalik. Muga-muga wong-wong ngono iku sadar, kita doakan mawon ketika kita tidak bisa menjangkau nggih, kita doakan nggih sebagaimana Rasulullah anak turune pun didoakan, nek gak kena wong tuane kena anak turune. Nabi Muhammad ditawani gunung kon ngebleki musuhe gak gelem nggih. Mergo berharap anak turune iso menjadi orang-orang yang bertauhid. Jadi apa meninggal ditunggoi koncone padha-padha musyrik, yaiku Abdullah bin Abi Umayyah bi Abu Jahal. Faqala mongko ngendika sinten Rasulullah lahu maring apa iku Abu Thalib. Ya ammi wahai pamanku kul ngucapa sira la ilaha illallah ing ucapan la ilaha illallah. Ditalkin apa meninggal kon muni la ilaha illallah. Nah nek wong saiki keminteren nggih. Keminterane nalken gak oleh muni la ilaha illallah. Mergo kepinteren. Kongkon Allah tok mergo gak mboten ngoten nek muni la ilaha illallah jarene kok nek la ilaha tok terus mati. Ngono. Iku jenenge keminter, ngono. Jenenge keminter. Nek nalken iku ya la ilaha mergo mangko la ilaha illallah nggih, dakhulal jannah. Mangkana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Sapa wong sing akhir nggih ucapane la ilaha illallah masuk surga. Lho, nek dosane akeh ya mbuh terserah Allah, tapi sing penting masuk surga. Sing penting iku termasuk tanda-tanda husnul khotimah. Ora oleh Pak saiki nalken muni la ilaha illallah iku. Jarine mundak muni la ilaha terus mati mboten. Syariat nek Nabi Muhammad di dalam Islam nyariatno nalken la ilaha ya nalken la ilaha illallah ngono ae. Gak usah kuwatir. Nek wong wis ahli surga kira-kira takdire Allah ahli surga mesti iso muni la ilaha illallah. Ngono. Nggih. Ngono iku jenenge keminter. Nek cara bahasane Imam An-Nawawi gak beradab, gak sopan, lancang terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah ngongkon la ilaha illallah dhewe mengongkon Allah tok. Kan ngono lancang jenenge gak beradab. Keminter. Wong karek ngono wae lho. Ngono, gak usah wedi, pokoke nek iso talqin la ilaha illallah keluargane nek ana sing arep meninggal. Gak usah kuwatir iki. Gak usah kuwatir. Mengko nek wis jatahe takdire ku pasti bisa ngoten nggih. Tapi yo aja nyerempeng-nyerempeng terus banter-banter malah nggugupi wong akeh. Biasa. Santai. Serempeng-serempengan ya malah sing
malah sebel wong kadang sebel perkara srempenge kuwi kadang-kadang. Kan ngoten. Kalimatan lali kul ngucapo sira nggih paman nggih la ilaha illallah ing ucapan la ilaha illallah la ilaha illallah yakni ora ana sing berhak den ibadah iku hakun hak illallah angin kejaba Allah. Nek muni ngono berarti paman memang harus meniadakan sesembahan-sesembahan saliyane Allah, yakni patung-patung sing ning sekitar Ka'bah iku mau kudu ditiadakan di dalam hatinya. Iku harus. Kaya saiki wong muni la ilaha ping 1000 ping 2000 sedina ping 5000 ana sing ping 80000 nek suwengi misale. Iku tapi nek atine isih nggantung ning gone saliyane Allah ya ucapane kemang nganggur. Mergo ucapan iman iku ucapan lahir batin. Ucapan iman lahir batin. Lambene ngucap, atine yakini. Nek atine yakini tok lambene gak gelem ngucap keliru. Keliru gak gelem syahadat kaya Abu Thalib iki. Abu Thalib iki ngimani nek Nabi Muhammad itu Rasul ngimani. Percaya bukan iman, percaya. Mergo nek iman iku kudu dipraktekno nggih. Percaya ngono. Percaya nek Nabi Muhammad itu bener. Kaya wong-wong sing didakwahi tauhid lho kadang-kadang trek kowe iku bener kan. Asline kan percaya dhek, tapi gak gelem iman. Maksudnya gak gelem anut kan ngono. Kalau dibacakan Yasin itu mengambil dari mana ya? Napa? Orang yang mau meninggal toh? Doib. Ya ada hadisnya tapi dhaif. Nah, apa yang meninggal itu enggak bisa. Nek ape meninggal, nek arep meninggal, wallahu alam kaya mboten nek arep meninggal nggih. Mboten ndak nek arep meninggal iki. Wonten aja. Wallahu taala alam mungkin dicek malih nggih. Artinya orang mansa itu loh kan dibacakan Yasin. Dhaif nggih. Tetap doib Pak Paris. Jangan semudah ada. Nggih, dilihat mawon. Cuma niku mboten nonton sing jelas diajari talqin nggih. Kalau memang itu doa jangan dijalankan lah gitu lah. Nggih. Nah, kalau ngeten beda malih. Misalnya orangnya sakit, nggih. Niatnya mengobati, bukan membacakan untuk orang yang mati, nggih. Akan mati bukan, nggih. Mengobati, yakni ruqyah itu beda maneh. Jadi nanti kondisinya itu beda-beda. Tapi umumnya mboten ruqyah kan ngoten. Yasin itu mempercepat atau Kalau ruqyah itu Ruqyah kan mengobati orang yang sakit, dibacakan saja biasa. Butuhnya mengobati orang yang sakit. Dene gak sembuh ya Allah alam, yang penting wis diobati. Ayat apa saja, enggak khususon. kita menawarkan ruqyah. Kan? Boleh enggak? Kita mau diruqyah. Napa? Kita mau diruqyah itu loh, ditawari. Sampean ditawari diruqyah. Iya. Ya monggo mboten napa-napa ditawari mawon. masa nggak minta. Enggak minta. Minta. Nggih. Orang dapat ketumbuh air. Nggih, meskipun mboten haram nggih. Meskipun mboten haram. Nggih. Ya sing jelas tuntunane Nabi Muhammad dikongkon nalkin la ilaha illallah nggih. Kalimatan yaiku rupane kalimat ohaju nggih. Ohaju nggih kang nggih menjadikan hujah nggih. Sapa ingsun nabi laka keduwe panjenengan paman biha kelaman kalimat la ilaha illallah indallahi ana ing ngersane Allah Subhanahu wa taala. Nek wis muni la ilaha illallah iso Nabi Muhammad belani sehingga pamane mlebu surga. Iki pamane iki gak mlebu surga nggih. Faqala nggih, faqala mongko ngendika sapa wong loro sing mbok sandinge Abu Thalib. yakni Abu Jahal ambek Abdullah bin Abi Umayyah. Lahu maring Abu Thalib. Atar gobu. Apa to benci sira? An millati Abdul Muthalib saking agamane Abdul Muthalib. Ya kan ngono. Benci agamane Abdul Muthalib. Iki nunjukno agamane Abdul Muthalib iku gak agama sing lurus. Ya nunjukno agamane Abdul Muthalib iku berlawanan mbek agamane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena agamane Abdul Muthalib iku ning gone Mekah iku kafir Quraisy iku sudah di samping menyembah Allah sudah menyembah orang soleh. Itu. Sudah menyembah orang soleh.
Apa kowe iki benci nggih? Yakni sehingga kamu ingin meninggalkan nggih. Apa kowe ingin meninggalkan an milati Abdul Muthalib saking agamane Abdul Muthalib? Sakjane wis ngerti Abu Thalib iku nek agamane Abdul Muthalib kliru, agamane Muhammad iku bener. Wis ngerti sakjane. Cuma apa? Tokoh iki ngene iki lho kebanyakane, Pak, tokoh. Tokoh iki kebanyakane gengsi, Pak. Meneh dhek ketemu padha tokoh liyane, isin dhek. Kan. Selamat Pak Arjito mboten gengsinan. Selamat tenan Pak Arjito jenengan mboten gengsinan nggih. Kleru ya wis ganti ngono nek Pak Arjito. Nggih, gak gengsinan nggih. Alhamdulillah kula nggih berusaha mboten gengsinan. Umpama kleru disalahno nggih mboten gengsinan usaha. Mergo apa? Penting niku wong gengsi ku iso apa tertutup untuk mendapatkan hidayah Allah Subhanahu wa taala nggih. Tertutup wong gengsi ku. Nggih. Gengsi dene. Oh ya harga diri dan lain sebagainya. Iku bahaya iku. Termasuk iblis iku, termasuk kesombongan iku. Iblis iku gak gelem sujud di perintah Allah kan gengsi. Lho kene sing diciptakno sing sangka geni kongkon sujud sing ciptakno kon lemah. Kan ngono. Gitu. Mula ojo gengsinan ngono. Terutama sing bahaya tokoh, Pak. Tokoh iku ketika mengenal kebenaran iku mereka gengsi. Terutama dhek wah piye terusan raiku tak kek endi kan ngono. Kan ngoten. Raiku tak kek endi. Meneh ketemu kanca-kancane padha tokohe ngene iki. Pusing dene. Kowe ngrasa bener lah. Mulane bahaya. Kadang-kadang iki isek apa iku wis ape oleh petunjuk gara-gara isek konconan mbek wong ngono iku iso tertutup, dipengaruhi karo kancane. Ini termasuk setan dari jenis menungso. Termasuk bisikine yo ngono ku. Kowe mosok ya iku termasuk mang. Kowe mosok ape kowe benci ambekan agamane bapak-bapak awak dhewe iki biyen kan. Oh ngono. Bahaya nggih, bahaya. Mulane awak dhewe aja ngandalno bapak-bapak mbah-mbah kek biyen. Mbah-mbah kek biyen nek kait kek biyen nek salat yo ngene iki, kait kek biyen nek ziarah yo ngene iki kan ngono. Lah kapit kek biyen bapak mbah kek biyen, nek mbae neh tok Kanjeng Nabi kek biyen kan ngono. Kudu tok punjere ngoten lho. Nggih kok mbah perek tok. Ya mesisan mbah mesisan tok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tok zaman masa sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngoten. Harus belajar terus nih. Mbah-mbah kita sing ning Jawa iki ya ngono kuwi pancen sebagian besare kan ngoten. Termasuk dielingno agamane mbah, agamane bapake yani Abdul Muthalib. Fa'ada nggih. Fa'ada mongko baleni. Alaihi ing atase apa iku ing atase Abu Thalib sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baleni neh. Ya ammi, qul la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha indallah dibaleni ngono neh. Wae pamanku ucapan la ilaha illallah nggih, yaiku kalimat sing kira-kira sampeyan aku iso nulungi sampean di sisi Allah. Diucape ngono neh, dibaleni neh karo Abu Jahal mbek Abdullah bin Abu Umayyah. Wa fa'ada nggih. Wong loro mang yo baleni neh. Baleni ngono neh, ke benci ambek agamane Abdul Muthalib. Ngono terus. Iya nggih. Bahaya ndek kanca ngono ku. Itu seandainya Abu Jahal enggak memberi waktu sakaratul maut, gak sungkan insyaallah. La ilaha illallah. Mulane bahaya ndek kanca setan kan ngono. Bahaya ndek kanca setan. Iku setan dari jenis menungso. Mulane sampean misale ya iku mau misale sampean wis bertobat misale ambek saka mulane nek iso bertobat misale bocah sing mendem-mendem biasa mendem ngene iku nek bertobat ngindari cah mendem-mendem hindari. Sampean melok wong sing saleh sing gak mendeman. Dihindari mergo kanca mendem iku kok menggoda neh. Dijak neh. Nah, lah biasane piye nek saiki ra gelem. Adek sok suci ngono. Biasane piye nek mlete nek sok suci kan ngono. Dikira berbagai macam kalangan ngoten nggih. Macam kalangan ngoten sungkan neh akhire. Ya wis icip neh ngono. Nah, kebacut ngono.
Allah penghormatan, biasanya nek ngarani penghormatan. Nah, wiran wedang Allah apa penghormatan ngono. Penghormatan piye? Iya Pak ya, bahasane ngono ya, penghormatan jadi masyaallah. Ngurmati piye? Wong dikongkon ngingkari je man ra amingkum mungkaron fal yughayyiru bi yadihi fa illam yastati fa bi lisani fa illam yastati fa bi qalbi. Lho. Wa dzalika dzaful iman. Kongkon ngingkari dengan hati je nek gak mampu ngantekan. Nek iso kon nuturi je malah penghormatan. Ya ora wis ora piye-piye blas. Dibaleni neh iki. Abu Jahal ambekan Abdullah bin Abu Umayyah mau baleni ngomong ngono neh. Wis bulan baleni sik pancet dibaleni neh. Itu godho dekne oyok-oyokan. Nabi Muhammad yo ngono karepe pengine. Fakana mongko ana sapa Fakana mongko ana piye iku? Fakana mongko ana sapa Abu Thalib iku akhire perkara kala kang ngendika nggih. Fakana mongko ana iku akhire perkara kala kang ngendika sinten Abu Thalib iku asline iku ana ngoten nggih asline. Ana ala millati Abdul Muthalib. Ketika ditakoki Abu Jahal dhek muni ana ala millati Abdul Muthalib. Ketika dijak Nabi gak gelem la ilaha illallah, dijak karo Abu Jahal dhek muni ana ala millati Abdul Muthalib. Aku nggih utahe ingsun ucapane iku ucapan terakhire Abu Thalib ku ana utahe ingsun iku ala millati Abdul Muthalib ing ngatasé agamane Abdul Muthalib ngono. Iya. Wah, bayo akhirnya meninggal dalam keadaan musyrik. Iki termasuk bantahane wong-wong liberal sing ngarani Abu Thalib ku wong beriman, masuk surga. Wonten Mbah nggih sing ngarani ngoten? Wonten. Mereka ngarani mergo Abu Thalib iku iman, mergo percaya, ning atine kan percaya nek Nabi Muhammad iku rasul. Mulane nek wong-wong liberal sing ngarani iki ngarani iman Abu Thalib ku asline kan ngono. Oh. Kula nate mireng. Adalah kita ini bertolak belakang dengan pendapat mereka bahwa orang tua Nabi niku itu tidak rela kalau niku mboten orang liberal sing bertentangan niku termasuk. Nggih, lagi kancane dhewe. Nggih, maksudnya ini orang liberal iku enek sing mengimani bahwa Abu Thalib iku beriman masuk surga. Dasarnya apa? Orang liberal. Dasarnya ada mboten sepiro paham kula. Membenarkan Nabi sing jelas dasare mereka. Nggih. Dhekne gak mikir syariat, Mbah. Dhek sing penting kan atine. Ya wong ngono ku mboten. Niki mungkin enten niki nggih, enten lanjutane dereng nggih. Wa abalan enggan sapa Abu Thalib ayakula yang nyato ngucap sapa Abu Thalib la ilaha illallah yang ngucapan la ilaha illallah. Abu Thalib enggan mengucapkan la ilaha illallah padahal atine wis benerno, tapi ucapane mboten. Mulane iku termasuk tidak dikatakan orang-orang yang beriman. Faqala mongko ngendika sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika meninggal ngoten niku Nabi Muhammad ngendika La astaghfironna iki pakai taukid nggih, lam taukid nun taukid. Artinya bener-bener nggih. La astaghfironna teman-teman bakal nyuwunake ngapura temenan sapa ingsun Nabi laka maring sira nggih, yakni paman Abu Thalib malam unha angka. Selagine aku gak dicegah oleh Allah angka dari mendoakan panjenengan. Wahai paman nek aku bener-bener sampean bakal tak dongakno nek gak dilarang karo Allah Subhanahu wa taala. Fa anzala mongko nurunake sinten Allah taala nurono ing ayat nggih, maka nalin nabi walladzina amanu ayyastaghfiru lil musyrikina walau kanu uli qurba. Ngono. Maka nangih ora ono yakni ora sayukjo, tidak seharusnya
Iku lin nabi kedue nabi walladzina lan wong akeh amanu kang iman sapa alladzina. Jadi tidak seharusnya gak sayukjo bagi nabi dan orang yang beriman apa ayastaghfiru ing yento nggih. Ayastaghfiru ing yento nggih. Laru nggih tak baleni nggih. Maka ana ora sayukjo iku lin nabi kedue nabi walladzina lan wong akeh amanu kang iman sapa alladzina ayastaghfiru ing yento nyuwun ngapura sapa nabi lan alladzina amanu gak sayuknya gak boleh tidak seharusnya memintakan ampun mereka yakni nabi dan orang yang beriman lil musyrikin maring wong-wong musyrik walau kanu lan senajan ana walaupun nggih mereka orang musyrik tersebut iku uli kurba kerabat dekat. Iki termasuk nas bahwasanya Abu Thalib iku orang musyrik. Abu Thalib berada di agama Abdul Muthalib, berarti agama Abdul Muthalib adalah agama kesyirikan. Lha wis jelas ngoten. Tapi ngene iki dihujat karo wong kono. Berarti ini teguran dari Allah. Nggih. Tidak boleh mendoakan Orang-orang musyrik meskipun keluargane diwi. Yakni ku mau Nabi Muhammad gak oleh ndongakno Abu Thalib. Maka Abu Thalib mati dalam keadaan musyrik. Musyrike piye? Ana ala millati Abdul Muthalib. Aku berada di atas agama Abdul Muthalib kan ngoten. Tuh. Musyrik. Akhirnya nen neraka gak iso dintas ning gone surga. Meskipun neraka paling ringan tapi gak iso dintas ning gone surga. Wa anzala lan nurunake sinten Allah fi Abi Thalibin ing dalem Abu Thalib. Dalam masalah Abu Thalib iki. sebelumnya ya. Nggih. Ayat ini di surat Al-Baqarah ayat 113. Nggih Taubah nggih. Jadi ini kita garis bawahi bahwasanya kita ini tidak boleh memintakan pengampunan bagi Nggih. orang-orang musyrik Nggih. untuk kerabat sendiri. Nggih. Nah ini kalau kita jabarkan sendiri, Nggih. mungkin kakek kita, nenek kita Nggih. dulu Nggih. itu ya kelihatan dari luar memang beliau itu tidak peduli agama, tidak sholat dan sebagainya. Nggih. Nah ini hubungannya doa kita gimana? Niki sing dipenginguk ketika mereka sudah jelas. Jelas musyrik syirik akbar keluar dari Islam. Ketika belum jelas maka kita berhusnudzon saja. Mudah-mudahan orang-orang tua kita yang dulu syirik ini hanya syirik asghar. Gitu saja. Kita mendoakan gak apa-apa ketika kita tidak yakin betul tentang syirik akbar. Gitu. Ketika kita tidak yakin betul syirik akbar, maka kita masih mendoakan ketika kita menerima riwayat bahwa kakek-kakek kita orang Islam. Kalau disertai dengan hadis bahwasanya yang membedakan antara orang kafir dan orang muslim itu adalah karena sholatnya, dan itu jelas mereka itu nggak sholat. Ya, kalau betul-betul gak sholat ya bukan orang Islam. Cuma kan nek masalah sholat itu para ulama masih merinci kan. Orang yang tidak sholat itu apakah dia tidak sholat karena tidak menerima bahwa sholat itu wajib, tidak meyakini sholat itu wajib, atau tidak sholat karena malas, Malah sampai seumur hidup. Ya wallahu alam. Tapi ulama merinci seperti itu sehingga kita berhusnudzon mungkin mereka karena malas misalnya, sehingga kita tidak memvonis orang lain itu kafir karena kita mengatakan gak tahu sholat itu kafir, itu kita sudah memvonis. Padahal kita memvonis orang nek menurut itu fatwa para ulama itu kita harus menegakkan hujah dulu, ditanya dulu orangnya. Kan kita nggak pernah menanya masalahnya. Kenapa mbah gak sholat? Kan nggak pernah menanya. Untuk memutuskan bahwa benar-benar keluar dari Islam itu harus ada hujah dulu masalahnya. Melane kita berhusnudzon saja kepada orang-orang yang sudah meninggal meskipun kelihatannya tidak sholat tapi masih beragama Islam, kita berhusnudzon saja gitu saja. Berarti tetap kita doa. Nggih. Mboten napa-napa nih karena nggak jelas secara detail bahwa dia
musyrik. Sedangkan ini jelas karena dikasih tahu oleh Allah Subhanahu wa taala. Atau misalnya apa itu sudah kelihatan jelas misalnya bapak kita misalnya orang Nasrani karuan kan jelas. Ketika jelas tidak boleh didoakan utawa ketok murtate ngaleh agama misalnya karuan jelas. Ketika tidak jelas kita doakan saja, kita berhusnudzon masih Islam meskipun dosa besar misalkan atau syirik asghar. Walaupun tidak beragama Nasrani, Nggih. mereka dulu itu kan punya kepercayaan Jawa yang tidak ada. Wallahu alam karena kita nggak bertanya langsung. Kita kan hanya kita kan hanya menduga saja. Nah. Karena begini Pak, karena orang-orang tua kita itu yang kita mungkin Mbah Gebian di keyakinan Jawa begini dan kita tidak tahu akhir hidup mereka, yakni ketika malaikat menjemput apakah sudah bertobat atau belum. Malah ini usnudon ada di situ. Ini kan karuan dinas Allah langsung mati dalam keadaan musyrik. Dan mbah-mbah kita ini apakah mati dalam keadaan musyrik atau tidak kita nggak tahu. Kan ngaten. Siapa tahu sebelum mati sadar. Sebelum mati anak sing nalken la ilaha illallah dia muni la ilaha illallah. Kita juga tidak tahu kematian mereka. Mulane jenenge husnudon saja ketika kita tidak yakin tahu secara persis. Itu lebih baik dan lebih tenang di dalam hati. Seandainya salah, enggak ada masalah, kita tidak dosa karena kita tidak tahu persis bahwa mereka itu syirik keluar dari Islam. Enggak berdosa. Nah, gitu. Beda lagi dengan wis roh nek murtad keluar dari Islam, misalnya masuk Kristen terus meninggal, sampai nih saya ndongakno wae ketika meninggal enggak boleh. Nek masih hidup boleh didoakan semoga mendapatkan hidayah kan ngoten. Kenapa? Seorang ibu itu masuk Kristen. Terus Meninggal anaknya kan sudah haji. Itu minta ditahan. nah itu keliru. Kalau sudah keluar itu keliru, nggak boleh didoakan lagi, nggak bisa, nggak bisa. Nggak bisa ya. Sing jelas kita itu harus husnudon ketika kita nggak tahu secara persis meskipun tetangga kita misalnya nggak tahu secara persis nggak tahu secara persis tentang kekafiran mereka, tentang kesyirikan mereka kan nggak tahu persis. Mulane nek cara kula mbah-mbah kita, bapak-bapak kita, ibu-ibu kita yang kelihatan masih Islam tetap didoakan, tetap didoakan. Kan umpama ternyata benar masih Islam kita dapat pahala, umpama keliru kita tetap dapat pahala juga karena kita mendoakan orang lain. Doa itu ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Hati pun bersih. Ya hati bersih sampai ndongkol terus roh tanggane gak salat ndongkol kafir wong kuwi ndongkol terus sampean kan ngono. Belum tentu kan? Belum tentu. Kenapa dia gak salat? Itulah mungkin nek mampu iku jadwal dakwah kita takoki, "Mbah iki gak tau salat nek apa?" Wong kula niku gadah niku wong gak tau salat, Mbah. Koncone bapak. Nek ngajak salat iku wis suwe. Karo bapak kula niku ngantek bapak kula meninggal gak salat, ngantek bapak kula meninggal terus kula sambung wong koncone bapak iki dikongkon nyambung tak sambung. Tak takoki, yo cung nangis wonge. Nggih. Jadi wonge nangis perkara anake sik nyambung koncone bapak iki biyen. Nangis yo cung bapak nggih biyen ngajak aku salat, aku belum salat nganti saiki anake bareng saiki ngajak. Mbah yo aku kok ora iso nglakoni. Lho ngoten. Berarti dia masih meyakini kewajiban salat, mbah yo aku kok ora iso nglakoni. Terus yang sebagiannya gelem salat. Setelah bapak meninggal didekati kalih anakane termasuk kula niku gelem salat. Enten. Nanti yang sebagian mbah cung urung iso nglakoni ngoten. Kalau seperti itu sampai meninggal enggak sholat. Wallahu alam, yang penting iku mang keyakinane iki sik didakwahi terus. Tapi dia masih yakin bahwa itu wajib. Heeh. Jane wong ngene iki yo pengen kaya wong ngono kuwi kan ngoten. Itu. Nah, iku termasuk nggih. Nek cara kula tetep berhusnudzon nggih. Karena hadis tentang pembeda antara pembeda antara kekafiran dan keimanan itu salat di antara itu termasuk dirinci oleh para ulama dirinci nggih ora langsung toklek ngoten dirinci ngoten. Ini cara kula anut rinciane niku mawon. Dadi ati iku lebih bersih, tapi tetap didakwahi terus, dijak terus, diperki terus. Ya, kita mendekati mereka itu dalam rangka mendakwahi. Ya iku mang akhire ana sing
gelem salat nggih. Ngantek nangis. Sampe nang ngene iki iso petuk bapakmu to ora muni ngono bareng Mbah. Berarti dapat hidayah. Nggih, enten sing dapat hidayah nggih. Cuma orangnya sekarang juga sudah meninggal tapi wis mau salat mereka. Nggih. Sing setunggal nih koncone bapak dereng gelem salat ngantek saiki tesih urip nggih, tesih sehat. Nggih, tesih kula konconi. Nggih suatu saat menawa gelem. Ngoten. Pak Salimah, ketika kita menjalankan sholat tapi banyaknya orang itu sirik terus ini dihukumi termasuk bid'ahnya itu nggak boleh. Napa? Orang khusyuk Nggih. banyak siriknya. Nggih. Terus hariannya juga bid'ahnya. Nggih, terus. Itu memvonis bid'ah adalah dolalah, enten ya? Nggih. Dolalah. Nggih. Berarti tidak diterima ulama bisa memvonis itu. Memvonis piye? Itu bid'ah kan tidak diterima ulama. Nggih toh, bid'ah itu memang tidak diterima. Nah, ini kan Bid'ah itu memang dolalah. kalimat memvonis lah berarti lah. Nggih. Terus. Itu kan boleh ya? Boleh toh, memang perbuatannya bid'ah. Jadi kalau kamu sholat tapi bid'ah yang dijalankan ya nggak mungkin diterima. Yang tidak terima bid'ahnya saja. Amalannya dia kan juga ada yang enggak bid'ah. Tapi tadi bilangnya ada siriknya. Iya itu loh. Lah nek masalah syiriknya syirik akbar apa syirik asghar kan ngoten mungkin. Rinciannya juga berat niku. Yang jelas ya nek bid'ah memang bid'ah kan ngoten. Dan nanti juga ditimbang itu antara kebid'ahan dan perbuatan yang dilakukan sunnahnya tadi. Cuma kan kebid'ahan itu kayak termasuk orang yang ditolak meskipun dia masih Islam. Kebid'ahan itu apa misalkan bid'ah yang tidak sampai mengeluarkan dari Islam, yakni bid'ah enggak sampai kepada kesyirikan, itu kan tetap tertolak nanti amalannya itu di sisi Allah. Tapi dia masih Islam gitu loh. Orang ahli bid'ah pun masih Islam asal enggak sampai melakukan kesyirikan syirik akbar. Sirik ditolak dari segala amalannya. Nggih nek syirik akbar. Iya. Berarti dia tidak punya amalan sama sekali. Sama sekali nek nggih. Min apa artinya? Minus. Nggih nek syirik akbar nggih. Akhirnya kan masuknya ke neraka. Nggih toh. Kan keluar dari Islam, Pak. Nek syirik akbar. Itu masalahnya memang. Cuma kita kan untuk memvonis itu syirik akbar itu loh yang berat. Jangan sampai memvonis nggih. Kemarin Ustaz yang saya sampaikan surat Ar-Rum itu gimana tanggapannya? Ar-Rum itu ayatnya piye to iku? 31 32. Munibina ilaihi wattaquhu wala takunu minal musyrikin niku to. Minal ladzina farraqu dinahum wa kanu syi'a kullu hizbin bima ladaihim farihun nggih. Munibina kembali bertobat nggih. Munibina ilaihi wattaquhu dan bertakwa wattaquhu. Munibina piye mau? Aku lali. Lupa kula riyen nate hafal niku. Wala takunu minal musyrikin intine ngono. Jangan engkau menjadi seperti orang-orang musyrik nggih. Yakni apa? Munibina ilaihi wattaquhu wala takunu minal musyrikin minal ladzina farraqu dinahum syi'a. Kullu hizbin bima ladaihim farihun. Yakni wong musyrik iku wong-wong sing nggih menjadikan agamanya itu berpecah belah nggih. Mereka membanggakan apa yang ada pada diri mereka sendiri golongannya masing-masing. Iku termasuk sifate wong-wong musyrik. Nggih ngono lho. Sifate wong musyrik iku mereka itu berpecah belah. Kita jangan seperti orang-orang musyrik, ngoten lho, Pak. Berarti kalau membanggakan golongannya kan Seperti orang musyrik. ya termasuk musyrik kan? Wallahu alam dereng buka anune kula, dereng buka tafsire nggih. Yang jelas iku termasuk orang yang menyerupai orang musyrik minimalnya bisa masuk kategori syirik asghar minimalnya nggih. Yakni berbangga terhadap kelompok nggih. Tapi tafsirnya kula dereng buka ngene niku. Dereng buka cuma niku hafalan lama cuma kemarin pas jenengan tangleti niku kula supe bunyine ayate nggih. Dadi munibina ilaihi wattaqu iku munibina ilaihi wattaquhu terus saterusane wong bunyi ayate supe nggih. Kula dereng memurojaah kembali ngoten nggih. Ngon. Jadi sing jelas kita harus hati-hati nggih. Iku maksudnya berbangga ngeten lho, Pak. Wong misale contone kelompok si A iki, mbek kelompok si A iki oh ora koyo kelompokku kan ngoten. Nggih. Kelompokku sing paling bener ngene kan ngoten. Kan mau menerima kebenaran. Enggak mau menerima kebenaran dari yang lain. Nah, itu termasuk sifatnya wong-wong musyrik ngoten lho. Kita jangan seperti orang musyrik. Mulane organisasi menapa wae
tetap harus menerima nasihat dari yang lain katanya. Bon. Dilanjutno malih nggih. Terus wa anzalalan nurunake sinten Allah fi Abi Thalibin ing dalem masalah Abu Thalib nggih. Yakni ayat kaya gemang innaka satamene sira Muhammad iku la tahdi nggih, ora bakal iso nuduhake sapa sira Muhammad man ing wong ahbab takang demen sapa sira nggih ing man mau walakin Allah lan satemene Allah tetapine Allah walakin lan tetapine Allah iku yahdi nggih paring petunjuk sinten Allah man ing wong yasya'u kang mendaki sinten Allah ing man. Dadi hanya Allah yang memberi petunjuk nggih. Wa huwa uti Allah iku a'lamu luwih ngerti sinten Allah bil muhtadina kelawan wong-wong sing layak mendapatkan petunjuk. Jadi Abu Thalib gak layak mendapat petunjuk. Karena apa alasannya di antara alasannya? Mau lho, gengsi. Jadi wong gengsi iku nek cara sing makna tersirat ning ayat iki wong gengsi ku gak layak mendapat petunjuk. Mulane dono gengsine. Bentuk petunjuk nggih. Gengsi, sombong termasuk orang-orang yang tidak layak mendapat petunjuk. Hati-hati nggih, Bu. Jadi yang memberi petunjuk itu Allah. kreatifnya Allah. Nggih. Nah, berarti orang itu gimana ya? Apa itu? Napa? Ya Allah berarti kalau Allah menghendaki dia dapat hidayah. Ya, kalau tidak menghendaki dia dapat hidayah. Allah itu mengetahui melane wa huwa alamu bil mutadin. Allah itu nggih yang paling tahu tentang orang yang layak mendapatkan petunjuk. Di antara orang yang layak mendapat petunjuk adalah orang yang mempunyai akhlak yang baik. Akhlak di antaranya tidak sombong. Ini pengertiannya juga berat karena hubungannya dengan takdir. Nggih. Artinya takdir itu ada sebab musabab. Nggih, takdir itu tetap ada sebab musabab karena Allah tetap mempunyai sunatullah nggih. Karena Allah itu tidak dolim. Gak mungkin wong nggak mungkin dolim. Misalnya orang itu baik tapi Allah mentakdirkan orang itu tidak dapat hidayah kan nggak mungkin. Gitu. Nggak mungkin. Mulane Allah itu tidak akan berbuat dolim. Jadi wong iki digawe kei hidayah, iki dikei apa iku dikei tersesat. Itu karena apa? Karena penyimpangannya dia digawe tersesat. Ayat ini kebanyakan digunakan seperti kita seperti ini. Ayolah Yeah. kita sadar menjalankan perintah agama. So kapan-kapan Gusti Allah paring hidayah ora iso. Nah itu kan seperti itu. Nggih. Bukan mencari hidayah tapi Nggih. Jadi ngoten nggih. Mulane kena apa? Di antarane iki pamane Rasulullah iki secara hakikat itu bukan keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sendiri pernah ngendika nggih, innama auliyai almuttaqun, sesungguhnya keluargaku itu adalah orang-orang yang bertakwa. Mulane secara umum kita itu orang-orang yang bertakwa termasuk keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngono. Meskipun secara dzurriyyah keturunan tapi nek gak bertakwa tidak termasuk keluarganya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane para habaib itu nek gak bertakwa gak termasuk keluarganya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. tapi bangga. Nah, nek bangga nggih to, mergo keturunan itu juga termasuk apa itu termasuk sesuatu yang baik nggih. Termasuk sesuatu yang baik karena orang-orang baik itu termasuk para nabi itu juga keturunan para nabi. Cuma kita tidak boleh nggih, tidak boleh mengandalkan keturunan nggih. Ning kono gak oleh mengandalkan keturunan, mulane ning gone apa iku man batta bihi amaluh lam yusri bi nasabu. Sapa wonge sing lambat amale nasabe gak iso ngunggahno derajate di atas amale sing lambat tersebut. Jadi wong nek amale lambat nasabe apik lah tetep nggo ngisor kan ngoten. Nasab tidak menjamin. Tidak menjamin, tapi nasab itu baik. Mergo termasuk dicari juga, termasuk nikah pun dienggo pertimbangan, nasab itu dienggo pertimbangan juga nggih. Jadi tapi enggak menjamin, enggak kena dienggo andalan. Ayat Nabi itu ada yang diberangkat, yang Itu secara nas memang ya, secara nas ya, dan orang yang mengatakan di neraka ya bener karena sesuai nas nggih. Hadis sahih nggih, termasuk ning gone Anasin anna rajulan qala ya Rasulullah aina abi niku nggih. Wahai Rasulullah di mana bapakku? Qala ngendika sinten Rasul finnar ning neraka.
falamma fadho nalika ketika falamma qafa nggih nalikane apa iku wis mungkur nggih sedih mbek mungkur diceluk neh da'ahu Rasulullah nyeluk neh faqala inna abi wa abaka finnar sesungguhnya bapakku dan bapakmu di neraka. Ku hadis sahih niku kan ngoten. Berarti tetap harus berpedoman itulah ya. Nggih, saya berarti yang sudah tahu hadis berpedoman seperti itu. Pihak lain yang bertolak belakang seperti itu, Tidak ada masalah karena argumentasinya apa? argumentasinya mereka apa itu Mengikuti agama yang enggak memalingkan nggih, memalingkan bahwa bapak di sini maksudnya bukan bapak karena di situ tidak disebutkan nama Abdullah. Bapak bisa jadi kakek, bisa jadi paman. Karena misalnya iki dianggap paman nggih. Paman itu termasuk Abu Thalib yang di neraka itu adalah statusnya bapaknya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam karena bapaknya Rasulullah sudah meninggal. Ketika bapaknya seseorang meninggal, nggih, kan status bapak pindah kepada kakek atau paman. Tapi asbab nusulnya enggak begitu. Lah maka Nabi kan berziarah, langsung kan kelihatan pada orang tuanya. nggih. Nah, itu apa itu? Kalau ziarahnya boleh, tapi But iku lak sing ibuke. Iki kan sing bapake niki. Sing bapake kan nek menurut hadis ini nggih, abi bapakku dan bapakmu iku harusnya sama-sama bapak kandung, harusnya. Tapi mereka mengalihkan berarti meskipun tidak sesuai letter hadis mereka sebenarnya juga berdalil ngoten. argumentasi yang lain dia begini, masa orang tuanya Nabi itu orang-orang kafir, orang musyrik, masa itu kan? Nah kalau contoh seperti itu kan Nabi Ibrahim kan juga orang tuanya kan juga. Nggih, azar iku. Azar. Bahkan di dalam Al-Qur'an Nabi Ibrahim itu juga berniat untuk mendoakan bapaknya sebenarnya. Ketika mengetahui bapaknya Nabi Ibrahim meninggal dalam keadaan kafir, keadaan musyrik, Nabi Ibrahim tidak jadi mendoakan bapak itu ada juga di Al-Qur'an. Nggih, ngoten nggih. Nah, masa fatrah itu masih diperselisihkan oleh para ulama. Nah, bahkan ning gone hadis liyane Nabi Muhammad juga ada iku ziarah Nabi sallallahu alaihi wasallam kubra ummihi niku. Nabi Muhammad SAW ziarah ning gone kubure ibuke nggih. Fabaka wa abka. Nabi Muhammad nangis. Para sahabat di sekitar Nabi juga nangis. Nabi Muhammad nangis. Ngomong nangis Nabi Muhammad. Terus wa abka man haulahu. Juga nangis orang sing di sekitarnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala istadzantu rabbi fi an astaghfirolaha. Falam yu'dzan li. Jadi apa iku Rasulullah bersabda nggih, sesungguhnya aku minta izin kepada Allah nggih untuk memintakan ampun kepada ibuku. Nggih. Falam yu'dzan li, gak dikei izin aku. Wastadzantuhu fi an azura qabraha. Terus kemudian aku minta izin untuk menziarahi kuburnya, fa'adzinali, maka aku diizinkan. Fazuru, maka berziarah kalian al-kuburo ing kuburan, fa innaha tudzakiratul maut, karena sesungguhnya ziarah kuburan itu mengingatkan kematian. Nabi Muhammad nangis gak oleh nyepurokno ibuke. Oh, itu termasuk hadis juga. Wallahu taala alam nggih. Sampun-sampun mawon niku nek dibahas teman-teman panas nggih. Wallahu taala alam subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.